Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama kula Mas. Nah, dimulai dengan aku yang saged nyeluk kula mangkon. Dinten iki kula ajeng cerita dongeng kancil lan tak tadi. Penasaran kali ceritanya? Yuk langsung. Salah siji desa kang subur lan makmur. Loro warga desane padha dadi petani. Petani tandukku padha nggandeng pari, jagung, lan sayur-sayuran. Salah sijine yaiku Butono. Butono mandhut ketimun ten kebun. Wah, Butono lan seger-seger lan say-say. Mergo bendho dipupuk, diramut, lan disirami. Isu-isu Butono moro nang kebun. Dilalah kaget ora kawan. Astagfirullah, ya Allah. Sopo to yo sing gawe kebunku koyo ngene iki? Rusak kabeh. Ya Allah, ya Allah. Sopo to yo sing rusak iki? Butono mari ngono gawe ide. Piye carane bisa nangkep sopo sing maling timun lan sing rusak timune? Akhirnya Butono gawe rombongan sawah. Lan ngomongan sawahe dikeki pulutik karek ben iso nyekel sapa sing ngerusak kebun karo timune. Liya dina kancil moro nang kebun Butono karo mangan timun enak. Iki timune. Nyam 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 nyam. Enak. Karo Butono ae kok enak. Pas kancil enak-enak mangan timun, dhewe raro. Sikile ku kenek kulute karet ngono. Ya Allah, tolong sikilku sikilku kenek kulute karet. Kancil nangis karo kuwaten. Akhirnya Butono teko lan mergoki kancil. Oh walah, kowe to Cil sing rusak kebunku. Pantesan rusak kabeh kebunku. Kancil nangis karo Mas. Ampun Butono, ampun Bu. Kula ora baleni meneh. Kula njaluk sepura. Kula wani nebus salah. Akhirnya Kancil karo Butono gawe kesepakatan. Kesepakatan yaiku Kancil kudu njaga kebune Butono. Akhirnya Kancil karo Butono kerjasama. Kancil njaga kebun Butono lan Butono ngrawat kebune. Akhirnya pas wayahe panen, Kancil diparingi Butono timun sak wadah. Akhirnya Kancil bahagia lan seneng mlayu nang alas karo nggawa timun akeh. Nah, koyo ngono iku kanca-kanca cerita Kancil lan Butani. Saka cerita iki saged dipundhut amanat ataupun pesane yaiku lek kita atau kene ndamel kesalahan iku kudu wani ngakoni lan kudu wani njaluk sepuro. Lan kudu wani tanggung jawab juga. Lek wis diwenehi tanggung jawab ya ora oleh diintari, kudu dilakoni sepenuh hati. Ben koyo dadi koyo Kancil, ben iso dipercaya marang